aku mundur alon. Celana gak lembek. Kue ku uang mas, ora kerupuk. Kerupuk iku ke gawenane uang iso mlempem. Kue iku ke gawenane Gusti Allah. Ora gaweane Cina. Masak perkara tresno. Kue mundur alon-alon. Calanang iku kudu kuat. Masa ngono wis lembek. Aja kakean mundur alon-alon. Wingi aku mundur alon-alon mecak telak. Kue calanang mas aja lembek. Kue aja mundur alon-alon. Kue kudune maju banter-banter. Ayo mas semangat. Pokoknya saiki kue kudu maju banter-banter. Yo wes, mas tak maju banter-banter. Ayo nih ya mas tuh. Aku maju banter-banter berdosa jarakku sama.